Halo konco-konco, ayo saiki sinau basa Jawa kalian kula Miss Ayu. Namun sebelum kita masuk ke materi yang sesungguhnya, Miss Ayu ingin bertanya terlebih dahulu kepada kalian. Pernahkah kamu melihat pernikahan menggunakan adat Jawa? Jika kalian memang sudah pernah, atau kalian ada yang ternyata belum pernah, tidak apa-apa. Miss Ayu akan ajak kalian semua untuk sinau atau belajar babagan tentang pernikahan adat Jawa. Maka dari itu, tujuan pembelajaran kali ini yang pertama, setelah mendengarkan penjelasan dari saya, teman-teman semua dapat memahami rangkaian proses pernikahan adat Jawa. Yang kedua, nantinya dengan menulis salah satu proses yang menurut kalian itu menarik dari pernikahan adat Jawa, teman-teman dapat menyampaikan pendapatnya mengenai proses pernikahan adat Jawa. Langsung saja kita masuk ke proses yang pertama, yaitu lamaran. Ing lamaran iki, keluarga calon manten kakung lan calon manten kakung menyang wonten dalemipun keluarga calon manten putri kanggo nembung calon manten putri supaya gelem dijak bangun keluarga. Jadi dalam proses lamaran, keluarga calon pengantin pria dan calon pengantin pria itu pergi ke rumah keluarga calon pengantin wanita untuk mengutarakan permintaan atau melamar calon pengantin putri supaya mau diajak membangun keluarga. Yen lamaran calon manten kakung ditompo, lamaran bisa lumaku nganti pahargian nganten. Jika lamaran calon pengantin pria diterima, lamaran bisa berjalan sampai upacara selesai. Sek keloro yaiku proses siraman. Nah, ing proses siraman iki calon manten kakung lan putri kedawuhan adus kanggo reresik raga lan jiwane supaya ing dina pahargian bisa resik lair lan batine. Jadi dalam proses siraman itu kedua mempelai disuruh untuk mandi. Tujuannya apa? Tujuannya untuk membersihkan jiwa dan raga agar pada hari perayaannya itu mereka dapat bersih secara lahir dan batin. Siraman iki dilakoni ing omahe dhewe-dhewe. Siraman dilakukan di rumah masing-masing. Proses sek ketelu yaiku midodareni. Ing bengi midodareni, calon manten putri ing jero kamar manten lan ora entuk ana sing nemoni calon manten putri ing kamar kejaba tamu lan sedulur wadon. Jadi pada malam midodareni, calon pengantin putri itu hanya di dalam kamar pengantin dan tidak boleh ada yang menemui calon pengantin putri di kamar kecuali tamu dan saudara perempuan. Nah, ing tata cara midodareni iki ana ancas supaya calon manten putri ana ing dina pahargian ayu kaya dene widodari. Jadi dalam tata cara midodareni ini ada tujuannya. Tujuannya supaya calon pengantin putri dalam perayaan itu terlihat cantik seperti bidadari. Banjur saiki proses serah-serahan. Ing proses serah-serahan iki, keluarga calon manten kakung ngaturaken barang-barang minangka hadiah utawa bebana kang duwe ancas supaya iso ngenteng-ngentengi sanggane keluarga calon manten putri anggone nyigakake apa kang dibutuhake nalika mantu. Jadi dalam proses serah-serahan, keluarga calon pengantin pria itu mempersembahkan barang sebagai hadiah atau bingkisan
dengan tujuan untuk meringankan keluarga mempelai wanita dalam menyiapkan apa yang dibutuhkan ketika membuat acara pernikahan. Sek kelima yaiku ijab kabul, pratandha resmi penganten kakung lan penganten putri. Tanda resminya pernikahan pengantin pria dan pengantin wanita. Upacara panggih. Adicara iki dilakoni sakwise ijab kabul. Contone sing ana ing upacara panggih yaiku balangan suruh, wiji dadi lan mijiki suku. Acara ini dilakukan setelah ijab kabul. Contohnya yang ada di upacara panggih yaitu balangan suruh, wiji dadi lan mijiki suku. Ing balangan suruh kuwi penganten kakung lan putri padha balang sirih. Arah balangan pengantin kakung ing dada pengantin putri lan arah balangan pengantin putri tumuju ing pupu pengantin kakung. Kuwi mau dadi tandha tresna pengantin kakung lan tandha bakti pengantin putri. Jadi dalam proses balangan suruh itu pengantin pria dan wanita melempar sirih. Arah lemparan pengantin pria itu di dada pengantin putri dan arah lemparan pengantin putri tertuju di paha pengantin pria. Itu tadi menjadi tanda cinta pengantin putra dan tanda bakti pengantin putri. Saiki wiji dadi. Penganten kakung ngidak endhog pitik. Upacara iki dadi pralambang penganten kakung sing tanggung jawab marang keluarga. Jadi dalam wiji dadi ini pengantin pria itu menginjak telur ayam. Upacara ini menjadi lambang pengantin pria yang bertanggung jawab kepada keluarga. Mijiki suku. Manten putri mijiki suku manten kakung nganggo banyu kembang setaman. Upacara iki dadi tandha wong wadon setya bekti marang sing lanang. Dalam proses mijiki suku, pengantin putri mencuci kaki pengantin pria menggunakan air kembang setaman. Nah, upacara ini menjadi tanda perempuan yang setia berbakti pada laki-lakinya. Sakwise upacara panggih yaiku upacara wiwahan. Setelah upacara panggih selesai, manten masuk ke upacara wiwahan. Ing upacara wiwahan iki ana sinduran, timbangan, sungkeman, kacar kucur lan dahar walimah. Jadi dalam upacara wiwahan ini ada proses sinduran, timbangan, sungkeman, kacar kucur dan dahar walimah. Sing pertama ing upacara wiwahan yaiku sinduran. Ing sinduran iki manten lumampah alon-alon kanthi nyampirake kain sindur. Iki dadi tandha manten kakung lan putri wis tinampi dadi keluarga. Jadi pengantin berjalan pelan-pelan dengan menyampirkan kain sindur. Nah, proses ini menjadi tanda bahwa pengantin kakung dan putri itu sudah diterima menjadi keluarga. Lanjut proses timbangan. Nah, ing timbangan iki calon manten kakung lan putri lungguh ing pangkonane bapake manten putri. Iki dadi pralambang wong tuwa kang bakal tumindak adil marang anak mantu lan besan. Iki uga dadi tandha tresna wong tuwa marang anak, mantu lan besan. Jadi dalam proses timbangan, calon pengantin pria dan putri duduk di pangkuan bapak pengantin wanita. Ini menjadi tanda atau lambang
bahwa orang tua akan bertindak adil pada menantu dan besannya. Ini juga menjadi tanda cinta orang tua kepada anak, menantu, dan besan. Kacar kucur. Ing kacar kucur iki duit logam, beras lan ubo rampe liyane dikucurke ing pangkonane manten putri. Iki dadi perlambang wong lanang sing bakal menehi nafkah kanggo keluargane. Jadi dalam proses kacar kucur ini, uang logam, beras, dan perlengkapan lainnya itu dituangkan di pangkuan pengantin perempuan, dan ini menjadi lambang bahwa laki-laki yang akan memberi nafkah untuk keluarganya. Nah, saiki dahar walimah. Ing dahar walimah iki manten kakung lan manten putri dahar dulang-dulangan. Iki dadi pralambang yen manten kakung lan putri arep urip susah lan seneng bebarengan. Dalam proses dahar walimah ini, pengantin pria dan wanita makan suap-suapan. Ini menjadi tanda kalau pengantin pria dan wanita itu akan hidup susah dan senang bersama. Nah, kuwi mau upacara sing ana ing pernikahan adat Jawa. Semoga teman-teman paham dengan materi kali ini. Terima kasih, matur nuwun, sampai jumpa.